Masak apa yu? Iki kan anak wedok ki njaluk cilok. Dadi iki aku arek nggawe cilok wae mumpung do prei sekolah to. Terus iki bumbune bawang putih miri karo mrica. Nah, iki digodhog karo banyu iki mau tak campuri uyah karo penyedap sisan dadi wis asin. Terus cepake glepung terigu iki wis tak campuri bawang putih ben rada gurih. Terus banyune panas mau dicemplungke sithik-sithik karo diudak. Nah, nek wis cemplungi godhong bawang karo endhog. Wis dicampur rata, dicemplungi kanji. Iya dicampur rata. Lah nek wis campur kabeh tinggal dibunder-bunder. Tangane dikei minyak sik ben ora lengket. Bar kuwi ciloke sing bunder-bunder mah digodhog. Nek wis kemambang berarti wis mateng. Wes ngono kuwi tinggal di maem karo sambel kacang. Sip, sekian dan terima kasih. Bye bye.